arep piye iki, Mah? Ya ben sapa iki sing keri iki? Coba-coba Mas Siti. Ditelepon keri dhewe, lok panggilan terakhir. Heeh. Ora ana tulisane lok iki. Wis ana fotone. Wis fotone. Welok tenan iki. Oh, lurahe rombok siem. Heh. Weh, lurahe rombok siem, nggih. Mbok siem, berarti mbok siem iki. Nek mbok siem dadi ngono. Tim sukses iki. Ya iki lho fotone rombok siem berdua ngene kok. Aku tak takon. Sing dadi tim sukses e Waluya kok iso bali gongso kecolongan sapa? Tejo Siti. Tejo karo Siti. Mbok siem. Lah ra apa? Tejo Siti karo Mbok siem. Sing paling janjani ngiming-imingi sapa? Mbok siem. Udang, sing kene sapa? Sing paling ngiming-imingi sapa? Mbok siem. Mbok siem. Iki sok ditelepon nganggo iki. Heh. Kok undange sip undang sip. Karo sih. Goleke, tak goleke. Yam. Yam. Ini dia. Ya. Set. Wah. Kene lho. Kene lho sip. Set. Jenengan iku didangu kalian Mas Gongso. Iki kok ana kempiar-kempiare to? Kepalasan to? Gelangmu sing tak dudukke aku kene endi sih? Hah? Brasmu sing padha nggon aku kene endi sih? Hah? Iki tusuk yo kondele tak silihi kuwi ning ndi? Eh? Delok kok gek-gek untuk Mas Mundi. Mbak, iki aku takon. Sini dulu, Mbak. Waluya. Waluya. Sit, jaluk ngapura. Apa peranmu? Mbak. Jare adol mas-masan, tinggu tombok. Lah kok rasa ndase didol. Mboten payu jarene ndase ra. Aku tok kabar kok mau. Dijanjeni. Selo katokmu ketok lho. Ketok. Kaya perhatian. Perhatian. Ora ikhlas kok didelok wong liya. Ya ora kok. Wis yo apa? Ki badhe matur. Ora usah matur ngopo wis apik kok. Kono kesandanganmu kono digukuti. Melu waluya kono. Kene iki wis apik ning balik bangsa kene. Kayak yoga-yoga kayak gitu-gitu. Seragamnya wis urung, Mbak. Kula sangat seragam, seragame sing saka Waluya to dinggo. Kula mlaku-mlaku ning pasar kono dinggo bareng-bareng. Kula menyesal. Lo menyesal. Misal ki ngopo untuk seragam kok yo. Iya, untuk seragam. Untuk seragam. Untuk kabeh sing penting tanggung jawab ya. Untuk emas barang dol-dolan. Untuk emas. Masih didol kan nek yo kok duit e to. Dorang ece sing dadi ini mbok dorang ece, dorang ece, dorang ece seneng. Nek sing mbok kecil kok. Sing penting tanggung jawab. Kanca-kanca tukar seragam durung. Kok ora goro. Nek aku ngono kan langsung kena apa-apa. Cari ini paling yo. Waluya. Bocah-bocah tenang yo, aku nggo dhuwit 20.000. Pira? Pira, Mbak? Engko engko digenepi ki wis nggo dhuwit 20.000. Yo, yo. Aja jan nesuk karo aku yo, Cak yo. Aja jan nesuk karo aku. Kok gawa terus to. Ayo iki wis ana dhuwit 20.000 kok. Ngene lho, ngene iki aku ngiring ngene. Kowe arep do milih sapa-sapa ki yo ora apa-apa. Ngono. Kuwi hakmu. Ning kowe iki ganteng kowe iki wong Bali gongso. Kowe berarti nek milih Waluya kan ra ngajeni aku. Ngene iki iki omahku. Dimingi-mingi. Waduh kan aku kebobolan maling ora. Oto Dik. Injis. Sabar iki, sabar. Wah, yo ora apa-apa aku. Wis dadi nganu ya, dielingke iki. Wis aku ra arep ngelingke wong ora duwe apa-apa, aku ya wis tak apa-apa. Jaluk tulung ki gongso nyuwun pangapunten kula njaluk tulung ki gongso mbok iki kepiye kanane kurang ngerti.
Ana ngerti to? Mbok aja gelem nek gelangmu dijaluk. Ora pas anu entuk. Seran duwe ya. Kulo njaluk tulung ki rene to. Aku ora nduwe mas-masan. Kok mas-masan kepiye to? Lah piye? Iki bukan masalah mas-masan. Aku karep cerita. Apa? Pak Waluyo ki kabur ora ning omah. Loh, kepiye? Waluyo ki kabur. Piye? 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 Bapak tuh bapak. Piye? Mbak. Piye? Tuh. Kusek to. Ngumpul. Ngumpul. Tak kandani. Saiki ngomahe Pak Waluyo lagi do dikruyuk wong akeh banget. Kabeh njaluk pertanggungjawaban, kabeh njaluk janji-janjine terkait duit. Kamong kok Pak Lurah reneng, Pak Walu tak telepon, HP ini ora ono, ora diangkat, wong ora ono. Iki apa HP ini Walu ini kene? Lho, HP ini kene nang kene. Ayo. Tapi tak telepon ora aktif. Sekarang ora ono baterai ini kok ya. Terus kula mlayu nang jero omahe, kuwi mburi omahe ketok wis ambrol tembokane kok tak mlumpat lewat kono wonge lunga. Minggat berarti? Minggat. Kabar sing tak tompo, ternyata pencalonane Pak Waluyo wingi men dadi lurah. Kuwi duwite biayane duit sing go istilahe membiayai semuanya itu. Kuwi ternyata pinjem-pinjol. Wes kono. Tak omongi yo. Mohon maaf iki sing luwih tuwek urane apa sing semaput iki. Tak omongi yo. Kok diomongi? Aku tuh minta pertolongan. Tak omongi, lurah sing apik sing kaya ngono kuwi. Waluyo kuwi lurah sing paling apik tenan. Pangapunten iki. Nganti pinjol iki nek ora Waluyo ora ono. Sesuk bakale kowe yo bakale dioyak-oyak DC. Dadi wis kuwi sing apik ngono kuwi. Lah tapi iki suasanane agak genting lho niki. Penganggone Dek Siti wis tak jaluki kabeh tanggo. Yo ora ngono to iki. Kan nek dijoli Waluyo, Waluyo kuwi lunga, iki agek ning bang. Gesek. Gesek. Gesek apa? Gesek sirah tadi. Ayo ra ngerti. Niki tenan, niki tenan. Terus kepiye iki? Kepiye mbak iki? Kepiye kanan ning ngene iki? Lah Mas aku ya wis ora iso mikir wong awakku ya wis diblejeti kabeh iki lho. Kamu kok sing mong pinjol ya do ngantri ning kono lho njaluk baline duit yuk kepiye coba nek kok ngene iki? Wis ora iso omong iki aku. Ya terus aku kepiye sebagai ajudan aku kudu kepiye? Aku kudu kepiye? Bantuin aku dong, Besti. Karena aku gak tahu menau tentang kalian tadi tim suksesnya siapa. Coba aku ini nginep ning ngene Waluyo. Kok nginep kepiye? Wong kono ki omahe wis dikruyuk wong akeh lho, Pak. Dirubung masa. Karena tim sukses e jong riyo tim sukses kayak iki. Lah ternyata duwite infone lho iki. Duwite iki pinjaman semuanya lho silian kabeh. Lho sak kuwi do njaluk bali urung ditake masalah janji-janjine. Nah. Kayak namun di masmu. Cengtati ndak kandani to. Umpamane kowe ketemu piyayine, njuk dirayu pinter banget le omong, mesti kowe kepilut kok. Wong aku wis ngantek yo nglayan aku ki ring 1 e. Ring 1 ki ayo. Tak endi kuwi ring 1 ki? Ring rut kayak iki. Lah nek kan aku melu-melu to mbok sih, mbok ya dipercaya banget to. Lah iya, aku wis mantep banget dak kon dak dadi sekretaris ngono kamu aku nulis wis ya ora iso. Terus aku kudu kepiye iki? Aku kudu kepiye? Ya wis, ya wis dirasake. Ngono kuwi wis. Kamu kan sebagai temanku, sahabatku. Dipelajari besok tuh dipelajari ora mung kepilot terus janji-janji palsu. Dipelajari visi misine didelok iki wonge kepiye tenan. Wis dielekke Elisa lho mbok ngati-ati aku. Ora apa-apa. Jadi sekretaris ngono ya. Pak, ya, kula tak numpang anten mriki nggih Pak, nggih aku wedi karo kuyane wong akeh ya, aku wedi malu di demo aku. Aku lan ngoten mriki ya Pak Dalang. Kula nyuwun pitulungan pripun niki iki kula aku kapora katore. Mbok digoleki Waluyo mbok menawa mending WC padha kurung. Biasane kula mah beresiko ambles ning anu. Kula mah beresiko Pak tenang. Tenang kula kula mah beresiko tenang kula. Kula saya enggak mau beresiko pokoknya enggak mau beresiko. Iki ya wis tak awai. Barang iki. Jalu ngapura karo si Tati nulisan. Lah apa? Wis waten jalu ngapura kowe lho. Ya kan kok ngoten to sing iki tenan jenengan lho sing iso ngeklirke kahanan iki terus pripun saiki. Aku yo ora iso ngaku sebagai pihak aku yo ter apa teraniaya kok aku piyoan. Ya kan pelajaran kabeh mulane aja sok percaya ngono kuwi lho. Kuwi kuwi takon ro buke. Dadi niki aja ming apa kuwi sah jenenge? Kepilot karo janji-janji ngono kuwi. Iki wis gledak petale poro. Oh ya, saya gledak petale kuwi ngene iki ya.
kletek petale. Dadi pemimpin kuwi aja sok seneng ngumbar janji. Dadi pemimpin kuwi iki sing prasaja wis apa anane rasa digawe-gawe nek ora duwe ya ngomong ora duwe, nek nek duwe ya dikasih rapopo, nek nek aja ngumbar janji seperti itu. Ngono lho. Selamat lancar limo apa. Dadi ngono kuwi ya, mbok siem Mas Tejo Siti sesuk meneh aja tergoda dengan janji-janji manisnya ya. Nggih, mau nyun pangapunten. Ayo di aku yang jalan ngapura. Duwe kasanah pemikiran. Percaya karo sapa? Pak Lurah Waluyo tapi ternyata malah aku ming dikei janji tok ora ditepati. Ya muga-muga sih sak awake dhewe iso milih pemimpin sing bijak ya, Mbok. Halo. Halo. Lho, iya kok, kok sih? Oh, Pak Waluyo yang pakem. Pon mlebu. Wes. Lurah kapan? Aduh. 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 Oke, matur nuwun infone. Paloyo edan.